Shalom, berkah dalam Gusti dumateng panjenengan sedaya. Matur nuwun sanget saged sesarengan ing dinten punika kanthi kabingahan. Saderengipun kita mirengaken lan nyuraos sabdanipun Gusti ingkang dados tetepaning gesang kita, sumangga kita nyawisaken manah lan pikiran kita supados firman punika estu-estu saged nuntun lan ngiyatake kapitayan kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih lan Maha Suci, kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng ngarsa dalem awit saking sih rahmat lan kanugrahan ingkang Gusti paringaken saengga kawula saged nggadahi wekdal ingkang mligi kagem madosi sabda dalem. Duh Gusti, kawula nyuwun pepadang saking Sang Roh Suci supados Gusti kersa mbikak manah lan pikiran kawula. Mugi-mugi lumantar renungan menika kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem lan dados pepadang gesang kawula. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus. Amin. Ngupaya kasucian gesang minangka wujud syukur. Menika irah-irahan utawi judul renungan dinten menika kapendhet saking 2 Korintus 7 ayat 1 mekaten, kang iku sarehne kiat kaparingan prasetya-prasetya mau. Para kekasih, mulane payo kita padha nucikake badan kita saka sarupaning jejembaring daging lan ing roh. Lan kalawan mangkono kita nyampurnakake kasucen kita ing sajroning wedi asih marang Gusti Allah. Para sadulur ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus Kristus, Rasul Paulus wonten ing seratipun dhateng pasamuan ing Korintus ngemutaken perkawis ingkang wigati sanget ngenani kepriye kudunipun tiyang pitados punika mranata gesangipun wonten kalih dasar utama ingkang saged dipun petik saking ayat punika ingkang sepindah adhedhasar janji-janji Gusti Allah. Paulus miwiti ayat punika kanthi ngendika, amarga kita sakmenika sami kagungan janji-janji punika. Janji punika ngenani sih rahmat, pangapunten dosa, sarta kasunyatan bilih kita sampun dipun angkat dados putra-putraning Gusti Allah ingkang Maha Suci. Janji-janji punika boten namung dados panglipur nanging ugi dados dasar utawi motivasi kagem kita supados gesang kanthi bejeji lan laras kaliyan kersanipun Gusti. Ingkang kaping kalih, ngresikaken diri saking regeting jasmani lan rohani. Kasucian punika boten namung perkawis lahiriah utawi batiniah mawon, nanging ngrungkepi kalih-kalihipun. Kang sepisan jasmani. Jasmani ngenani tumindak raga kita rupa pepinginan daging sarta kepriye kita nggunakaken anggota awak kita kagem kamulyaning Gusti. Sanes kagem dosa utawi perkawis ingkang ngrisak raga. Kang kaping kalih rohani. Wau ingkang sepindah jasmani, kang kaping kalih rohani. Ngenani kahanan manah, pikiran, motivasi, sarta kekarepan ingkang boten katingal dening mripat, nanging katingal cetha ing ngarsanipun Gusti kadosta raos ndrawasi, kemrungsung, sombong lan boten kersa ngapura. Ngresikaken diri lan nyampurnakaken kasucian punika minangka proses ingkang kedah dipun lampahi saben dinten lan seumur urip utawi seumur hidup. Proses pengudusan. Proses punika boten saged lumaku menawi kita boten kagungan raos ajrih dumateng Gusti Allah. Inggih punika raos hormat, taklim sarta boten kepengin nglarani
penggalihipun Gusti lumantar dosa-dosa kita. Aplikasi kagem padintenan kita saking renungan menika, sumangga kita titi priksa diri kita. Piyambak punapa tasih wonten pakulinan ala, tembung-tembung ingkang reget utawi pikiran ingkang tasih kita uja. Kasucian punika bukti bilih kita ngurmati kurbanipun Gusti Yesus ingkang sampun nebus kita. Ayo padha ndedonga nyuwun kakuatan saking Sang Roh Suci supados saged gesang suci ing satengahing donya ingkang kebak pacoban punika. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Suci, kawula saos syukur awit janji kaselamatan sarta sih rahmat paduka ingkang ageng. Kawula nyuwun pitulungan lan kakuatan saking Roh Suci supados kawula saged nggadahi ngedohi sedaya regeting jasmani, raga sarta rohani. Mugi gesang kawula saben dinten saged mindak suci lan dadosaken pasugatan ingkang nyenengaken penggalih paduka. Wonten ing asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.